bulan ki mau apa? Kok iki padha ndene kok kowe iki. Wah, ayo. Kandhane bojone wae engko ben kapok bojone iki gualake pol iki. Ora ngerti bojone golake ora irok iki. Apa? Iki. Loro cuk. Apa ngene? Wah, baru Pak belak ya kok kudung lho. Kowe yo dlondong jaran. Apa, Bang? Wah. Wit. Wit. Itu tanggapan koran aku udah teko ngono ora duwe wangi menawa pijetan ngono man. Oke sak-sak wae. Iki genahe piye? Ya wis kok beres. Ono buras e. Yo diwangi aku kok ngono lodong ngono. Iya. Kunci nanti. Wih. Tongkae nanti. Kotak iki lho, njero kotak. Kowe jono blok opangmu. Tang. Tang. Kaleng kok ngono iki. Kotak ndi? Kotak kuwi lho mburi tangki kuwi. Ora ono. Ono. Ora. Oh sing kiwa, sing kiwa. Silik kok ngono.